Niki wonten desa. Alhamdulillah, Dik. Neng desa ndi, Dik? Anu ringin jejer. Ringin anyar kok. Napa nembe lek nandur? Bener napa mboten kula matur ringin jejer. Wah, sikut losor malah. Loh, ada dua persepsi yang mengatakan nenek sing ngarani apa? Ringin anyar. Jejer, sitoke ringin anyar. Enten sing marani suko anyar. Loh, sing bener ndi? Kowe malah luru lho sama aku wis sitok lho. Lho, ringin jejer. Lah iya, ringin anyar eneng meneh suka. Ora nek ringin anyar iku apa lagi nek nandur. Berarti cewilik ringine berarti. Maksud wong kuwi desa e. Lah nggih desa. Desane napa? Ringin anyar. Lagi nek nandur berarti. Ah nandur seminggu. Wong ringine wis gedhe-gedhe kok. Masa sampean ya karo. Niki desa ringin lawas. Lho, ringin anyar. Anyar kok lawas. Lah nandure wis suwe Mbah Mbiyen no. Nggih, ringin jejer, Bos. Ringin anyar. Wis mbuh ora ngono. Eh, saya tak bedhei saiki. Sangkel-angkelan. Tak bedhei lek blok ringin. Nggih, napa? Aku numpak mobil. Nggih, nggih. Truk. Kene jurang, kene jurang. Neng ngarep eneng ringin jejer loro. Saiki posisiku piye? Posisi munggah. Ya nek mengkok ngiwa jurang nengen jurang oh mboten saged mundur paling tidak mundur yo ta Cek. Lah ngarepe nek wit ringin lho. Eneng jurang sing kiwaku. Nggih. Tengen jurang. Ngarepe eneng ringin loro jejer. Posisi mobil mumbah. Nyanti paraku. Mundur tetepan, maju mboten saged ngiwa jurang nengen jurang kok masalahe. Alah ngono kok dagelan kondang. Lah nek sampean pripun? Yo panggah maju no. Heh, nek ringine lho. Ringine cilik-cilik kok. Ringine sik cilik-cilik ta? Oh, ringine sakmene. Lah iya jare ringin cilik kok. Jane nak dikiwakne, Pak. Ngapa? Ya bendang bongko kabeh kowe. Sampean ni enek. Kalau pertanyaan masalah ringin. Ya. Tengah ringin gede. Oke. Tengen jurang, kiwa enek cah cilik. Posisi nanjak. Piye, Dek? Terus. Eh, ringine gede. Loh kok geli semen? Lah iki mosok cilik. Ngiwa jurang kene cah cilik, yo ra cah cilik, yo ra iso. Sik direm terus cah cilik kon ngalih. Mboten saged. Ora iso. Kowe teringin, tengen jurang kiwa cah cilik. Yo ora kenek no, Pak. Langsung terak kiwa. Lho, bocah cilik lho, Pak. Ora masalah mandak anakmu kok. Jangkrik tenan. Kok rumangsaku kok. Lha pe matane anakku kok bales, bales. Anakmu kan cilik to, Dek. Anak percil kan cilik. Oh iya. Iya iya iya. Anak percil cilik mesti dudu anakmu. Tapi ngomong-ngomong tentang iya tentang perhewanan. Kewan apa sing pinter dhewe? Yo, iki ngomong lho, ngomong percil. Kewan sing pinter dhewe. Heeh. Kancil. Kancil opo? Masalahe kancil niku sok ngapusi macan, sok ngapusi kethek. Kethek opo? Ngapusi karo kewan sing pinter dhewe. Kewan sing pinter. Tak pikir sik, Pak. Saya tak pikir sik. Wes kancil. Kancil opo? Padha ngono kok padha. Oh iya. Kewan pinter dhewe kuwi. Napa? Kodhok. Lah kok saged? Kodhok iso dodol rokok lho. Rokok rokok rokok. Eh, iya lho. Ayo. Lucu banget aku. Lucu lucu lucu. Rokok rokok rokok. Kayak aku ngene wong dodol rokok terus terinspirasi. Nur sewu. Iya. Kewan. Kewan sing paling ngayal sedunia niku apa, Pak? Loh, kewan paling ngayal dhewe iki apa ya? Ya anu asu kuk. Ora ngayal kuwi bengok kowe ya. Macan. Oh. Nyapa macan meneng ae kok. Lah kewan ngayal apa? Kethek. Loh, nyapa kok kethek? Loh, ngayal to saya. Iya dek dia omongi kok. Ngayal. Lah ya nyapa kok kethek? Loh, ngayal. Mas ngayal to. Piye to, Jel? Kewan sing paling ngayal iki lho apa? Singa. Orang ngayal lah singa kleng, kleng, kleng. Orang ngayal. Asu. Asu iki kurang. Ngayal apa? Kethek. Lah ya nyapa kok? Lah kok ya sik ngayal nyapa to. Wah, kowe nek ngelokne aku kaya kethek. Lho malah ngaku. Malah ngaku. Aku ra omong malah ora omong. Eh, ngene matur suwun ya, Mas. Iya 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 iya. Nah, berarti dhek masih kethek. Lah aku muni kethek matur suwun ya Mas kowe yo berarti kowe yo masih kethek. Tapi awakmu delokno kethek ra masalah, Dik. Ndanya apa? Aji kowe timbangane kethek. Lah kok iso? Lah kowe arep delok kethek nang kebun binatange dadak mbayar lho. Kethek delok kowe po gelem mbayar. Aku berarti apane kethek? Mase no. Aji kethek kowe. Lah mau apa Pak Do? Aku sing duwe kethek. Oh. Masa sing duwe kethek? Wong kowe bendina karo aku ya kowe ya kancane kethek. Lah aku sing ngomong kethek tak rene tak. Oh, berarti sakmene mbane iki termasuk nganu kabeh. Apa? Iki penonton. Kethek.
kuwi. Lah ngerti lak kethek kabeh tak mulih lho delok kethek lho gawe opo. Masalah napa nggih men masalah napa. Niki sing genah awake dhewe ditimbali Mas. Kersane. Lho. Lho lah iya ditimbali apa ya ora oleh. Ditimbali warga masyarakat wonten ning ringin anyar ngiringin napa niku? Jajar nggih. Suku anyar. Ponggok Blitar. Okay. Niat hajat ini ku bersih desa karo mauludan. Bersih desa kalih mauludan. Wah wis pas. Nek desa apa ringin jajar ngeneke bersih desa lan dibarengi karo mauludan ki wis pas dik. Awit desa ringin jajar ki desa sing ayem tentrem, ringin jajar ki desa sing ayem tentrem guyub rukun, gemah ripah loh jinawi. Yeah. Apa kang sarwa ditandur mesti tukul. Jeneh to pari ra tukul pari, jagung ra tukul jagung. Nyatane nongkoe tukul wong sak minim banil. Goblok kuwi ndelok ngoceng-ngoceng. Ule kan raruh tecik saka kaduan ra ketok kok iso. Desa sing hebat bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka sukerto adoh saka bilahi adoh saka memolo. Memolo apa wae. Barengi karo maulutan. Maulutan laire Kanjeng Nabi Muhammad sing gawa keberkahan sing bakal maringi syafaat karo sak kabeng para umat. Kulo mauludin yulatul alal fitrah kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Apa to tegese suci? Susune sak manci. Alah becil gak seneng aku, gak seneng aku. Mesti aku ditopo diangi lagi ya. Wong ngono wae aku dijak omongan ngene iki pas santapan rohani. Santapan rohani. Apa kena disantap timbane nyantap iki alon sinden sing disantap. Nyantap padha lanang. Kulo mauludin yulatul alal fitrah kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Sakwise diresiki desane, sakwise dibersihkan dusune, mulane dalam keadaan bersih dan suci. Lah sebabe apa Dik Cil? Bayek lahir kok metu rambute. Sebab kuwi wis ana ning donya. Salah. Sebab sandangane wong iki diluruh. Salah Pak Eko, kirang leres. Sebab apa bayi lahir kok metu rambutnya Dik Cil? Sebab apa Pak? Sebab neng jero gak enak tukang cukur. Ngono ya Pak Do. Lah sebab apa Pak Do? Roh apa bayi ya? Bayi paham. Sebab apa bayi lahir kok sing metu ndak sisik? Sebab wis pancen kinudrat ginaris dening Gusti nek bayi lahir kuwi kudu metu sirahe dhisik. Awit sirahe kanggo memikir apa barang-barang kang ala lan karena barang kang becik supaya ne manungsa ora bakal kalindhe marang glantahe kanepson. Gusti kang maha kawasa. Lah omong ora genah sebab apa bayi lahir kok sing metu dhisik ndase. Sebab apa bayi lahir sing metu kok sirahe dhisik dhewe. Tangane sik Pak Do kuwi ngowok-ngowok sembarang. Lah percil gak seneng aku suwe-suwe. Ngomong-ngomong bayi. Nggih. Ngapa bayi lahir kaya kok mesti nangis? Loh, sebab pancen kinudrat dening Gusti ginaris jeneng Gusti roh aku. Jawaban mantan. Nyedal. Niku lho nandane bayi ki somong iso lahir roh kahanan donya sing sarwa. Bayi ki urung roh dhisik, Mas. Pirang dino lagi dhek roh. Nyapa kok bayi lahir kaya mesti nangis? Ngeri? Enggak. Ah, mergo kaget. Lah kok saged? Loh, bapakku mbiyen sing ngendang-endang ngene, donge kok malah sak meneh gedine. Bapake niliki. Mbiyen zaman ngendangi bapakku ndak ngene lho modele aku ning jero. Bapake niliki anggar bar terus ngidoni lho gula. Iya biasa sok-sok ngono kuwi. Marane anjel. Cek iki diisi dengan apa sing apik-apik kok. Lah iki lha iki termasuk apik. Terus bayi lahirnya apa kok tangane dhisik ngowok-ngowok. Lah iki kan tegese kesucian iki ibaraté kaya bayi sing nembe lahir. Dadi kabeh kuwi wis besok bar iki Pak Do. Kabeh padha karo bayi-bayi iki Pak. Bayi lahir kabeh. Dadi mlakune kabeh wong-wong ini terus akhir ngene. Wis sampean ki aneh. Tingkah lakune. Resik tenan. Resik tenan. Karo warga sekitare, karo kanca-kancane, karo tangga-tanggane kudu sing rukun. Awakmu salat opo ateng ra karo-karo nek ra rukun karo tanggane itu percuma. Bener Dik Perjeng. Yang penting itu kerukunan. Nek nggih ngoten Pak Eko. Ha iya nggih Mas. Nah, rukun ki gaman sing paling ampuh. Contone apa? Ada pepatah mengatakan bersatu kita teguh bercerai. Kawin lagi Pak. Golek sing mening. Golek sing runtuh. Runtuh Pak. Ibaratnya kaya sapu lidi kaya nek sitok gampang diceklek tapi nek akeh diklumpukne terus ditaleni diceklek mesti angel ning lak dibong ya gelis iso dibong lho maksud to wong ki rukun
kuake Pak Do. Kuwi kok lek wis enek uler sitok. Kuwi kok ya iso pecah. Lah piye carane mateni uler sitok? Uler aja dipateni dik cilik. Diapane Pak Do? Ben gedhe ae. Uler nek suwe-suwe iso dadi entung, entung suwe-suwe iso dadi kupu, malah piguna tumrap liyan. Ngawur ae kowe lek mung ngomong ngono. Lah kok iso? Awakmu tau mangan entung apa ora? Tau to senenganku entung. Bahaya. Entungak iki tau bahaya. Aja sok mangan tung marai biduren ora marai gatel enggak marai alergi ora ngono lah sebab apa kok gak eleh mangan tung awakmu bengi mangan tung bar magrib mangan tung isuk metune kupu Pak Do mu angel malan lah nek ngono kowe ya tak omongi dik percil kowe aja kulino mangan kangkung aja kulino mangan bayem lah sebab apa nek metu kaya sulak oh ya matur nuwun Pak Do. Ora Mas, iki aku tanya serius. Nggih, Mas Do, Mas Persil. Siap, siap. Mesti duwe ide-ide cemerlang. Nyapa setiap tahun kok umat Islam harus memperingatikan kelahiran utawa wiyosane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, lahot kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Niki lho. Ora paham, Pak. Sing tegese Mas Yudo. Conto sing paling bener, conto sing paling apik ning alam donya ora ana liya kejaba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Niki, Pak. Dadi mesti ngoten iki nggih. Nggih. Saman ya nyontowo. Dadi tindak lakune patuladan sing pantes diconto, patuladan sing pantes dinggo niku mboten wonten liya. Idolane wong Islam tetep Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad. Lek perkara Kanjeng Nabi Muhammad sampean selaku dagelan pondok tak tuntut saiki. Silakan, silakan. Apa bocah nom-nom terus setiap malam Jumat ngono. Ayo sunah Rasul. Iya. Ning Facebook. Ya ora ning Facebook ning anu. Oh, anggar malam Jumat terus sunah Rasul. Ngene lho. Kuwi lho, Dik. Ho ho hi he. Iya, iya, iya. Maksudnya pribadi yang sing-sing sama ya aku memang, aku apa arti dari lah, sunah. Itulah kejelekan Pak. Iya benar menurut itu tuh. Kejelekan itu menurut saya ngerti lah ngono ke rasa ngomong-ngomong tanggane ya lah tanggane gak pengen lelah ngono ke rasa wedewe nyebar neng Facebook rasa ngomong neng kancane sir ngono ya ngono awalono dengan bismillahirrahmanirrahim muka-muka nah sebar alhamdulillahirrabbilalamin bismillahirrahmanirrahim weh jam telu bengi kamu nih alhamdulillah berarti weh wisbar wisbar berarti lah wong Islam ini arep melakukan pekerjaan awalilah dengan bismillah akhirilah dengan alhamdulillah umpamane contone iki megawe budal rene golek dhuwit iki lho sikil tengene wis muni bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah Allah bismillah alhamdulillah ngoten iku lho Bas. Niku ketah. Jenengan ngaten iki budal nyambut gawe kudu maca diawali dengan bismillah. Bacaan bismillah. Diakhiri dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah uripe iso berkah. Contone umpama lagune. Budal mergae maca bismillah. Nek wis rampung alhamdulillah. Arep mangan maca bismillah. Nek wis rampung alhamdulillah. Budal kerja maca bismillah. Nek wis rampung alhamdulillah. Arep nyambut gawe maca bismillah. Tonggo kepaten alhamdulillah. Alah alah percil percil mesti ngono kuwi takonmu gak pen takonmu gak pen Bang niku ya kudu refleks innalillahi yo ora omong kowe paham ora innalillahi yo kidalang eko innalillahi alah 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 jangkrik jangkrik kowe iki lho ngene lho Mas saya to iki konotasi yo. Konotasi nggih. Tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu tidak harus diucapkan untuk orang meninggal. Mboten. Niku Mas Tutil innalillahi untuk baik. Ndak apa-apa, saya kembalikan. Kesandung niku mau innalillahi. Lah, ya cepet. Masalah apa wae innalillahi. Ya cepet cok. Lah saiki. Kurang ajar bocah-bocah saiki sandung apa innalillahi kakean saiki cok. Biasa, kurang ajar. Ini Tari. Contoh yang tidak bagus, ini contoh yang jelek. Maaf, jangan ditiru. Maaf, maaf sih Pak Eko, Pak Percil, saya mau klarifikasi. Kata-kata cok itu jangan dikonotasikan negatif. Karena kata-kata cok itu berbagai tafsir. Sik, ngene neh Mas. Padane tulung agungan. Aku cetuk Mas Percil. Suwi ndak cetuk. Beh,
gacek aneh Mas Percil. Pak Manik ndak cetuk. Kula wong Surabaya, petuk Percil. Hei, Cil, piye kabare, Cuk? Biasa. Biasa. Akrab. Biasa itu bahasa sehari-hari, bahasa keakraban ya, kultur. Kedaerahan itu punya ciri khas masing-masing. Malah aku dibeles nih kocok ya gue jane. Loh, lek Banyuwangi piye? Lek Tulungagung. Ora saru. Surabaya ndak saru. Ora enak ae. Gini aku ngapi-api kok. Surabaya muni cok itu gak saru mana. Hei Cil, wah jancok wewe. Gak saru, gak saru. Karena itu kultur bahasa sehari-hari. Lagi ini bebas. Gacekane. Gacekane. Pamane, hei Cil, mangklae. Mane ngono, randak masalah. Ya cok. Ya mane ngono. Ya rapopo, rapopo. Mangkle ane. Gacek ane. Pak Eko. Pak Eko, gacek ane. Hei. Aku ora ngerti. Ngono wis sing seusia lho nek Pak Eko urange wis sepuh wis dewasa yo ora entuk harus sopan santun. Ini adalah apa papan gawa empan. Papan gawa empan. Sosok wedhe iki nyontone aja sok nyontone sing apik tok ya contonono sing elek. Lah bener. Lah wis enek conto sing elek ngene iki ya aja di conto. Aja diconto. Dadi kudune ndelok ya ndelok oh tenan kok kae ngene. Sik ngoncaki tembung memang cocok sak tenane piye Mas Yudo? Cok itu jangan di apa itu dikonotasikan negatif karena cok itu adalah kultur dari bahasa daerah, daerah yang sering diucapkan oleh warga masyarakat Surabaya bahasa keakraban. Cok itu dari kata CUK. C itu cakep, U itu ulet, K itu kreatif, cakep, ulet dan kreatif. Cepet. Berarti Pak Eko termasuk cok. Asu. Lah, cakep pulet kreatif lho, Bos. Apa lho kuwi? Kuwi piyayine nggih cakep. Cakep. Nek nyambut gawe nggih ulet. Awan kepala desa bengi dalang. Tur kreatif nyanggit lakon. Dalange ya hebat. Gimana, Cuk? Cakep. Wes nembang. Wah, kowe imbang wong loro saja. Kaya aku. Ajane Eko Cuk ya. Ojo gak, kowe kok malah kontang lho. Ora ngono. Wes. Masuk. Saiki masuk Pak Eko kuwi kondang Pak Eko. Kondang. Lah lah apa meniki iki? Pak Eko gowo manuk. Loh, nanti kok cok ngono iki terus biasa malah. Wes. Mboten niku wae namung conto yang conto. Ya mong aja nganti ditiru.